Wahai pemirsa jagat maya dan jagat goib, wih, aku iki godhot. Sakjane yo ora lho. Nek nang video kok kaya jarine Mas Hasim iku wis oleh iclikan. Oh iya, saya ora oleh iclikan yo rugi total loh. Rugi total loh. Ratuku iclik kok ora entuk iclikan nih ora yo kecut. Ora ketang online. Yo oleh mek-mekan no. Lah ora oleh mek-mekan per yo apa ya? Gringgingen, ya bauke gringgingen. Intine ngene bolo. Urip iku kita nikmati. Kita urip iku cuwepet tuwa. Urip iki cuwepet lho, cepet tuwa, cepet sat-sate cuwepet. Maklap ngono dhewe iki tuwek. Maklap adewe iki wis moro-moro wis piye ya? Ya wis adewe nganu kaya no dek wingi kita remaja ki saiki ki wis puber kedua kayak gitu loh. Jadi kita gunakan waktu sebaik mungkin gini celik ya toh. Wong urip kaya cewek monopus. Engko wis monopus ora enak kentu ya toh. Engko wis monopus gak enak kentu yo ngalamat. Saurunge monopus dikentuk-kentukne ae. Ndang kentu, ndang yo ndang kentu, ndang ngene, ndang ngono. Dadine jangan buang sia-sia no. Saiki oke wong stres, zaman oke wong stres, kerjaan susah, ekonomi sulit di Indonesia apa-apa larang. Oke wong stres, oke wong nekat, oke wong maling, wong rampok, cah cilik bahkan wani begal. Yo. Tapi bolo siji nek kentu iku arepe ngentu iku golek sing wong sing wis dewasa aja di bawah umur ya. Dewasa terus pasti enek kok sing seneng padha seneng ki enek. Cuma cowok-cowok iku kudu sabar karo cah wedok, kudu pinter ngerayu gitu. Ojo intine lek ketemu cah wedok ngejak kentu, ojo ingin memiliki. Ojo ingin memiliki lek ra kuat ngeragati gitu. Opone cah wedok saiki kan oke ya. Wedok lonte lek ra diweki dhuwit ora ya enggak juga. Oke juga kok sing membutuhkan nyilih velimu terus nyilih nggih ngecerut-ngecerutan, nggih nglego-legoan, tapi siji ojo nyandung tresno. Cewek saiki ki paling enggak seneng diiket, paling enggak seneng ada ikatan cinta, ada ikatan ngene, ada ikatan ngono, ku enggak suka gitu loh. Ya, jadi yang cah wedok saiki yo ngono lek mek tinggi ngecerut-ngecerutan kurasa oke-oke aja. Aku ki nganu lho. Apa yo ngantuk ayawane. Darah rendah terus aku ki jan ngantuk terus. Kayak piye? Melemah kayak gitu loh. Ragaku kayak melemah kudu turu terus kayak nglembuni kayak meteng nang kae. Aku jangan-jangan meteng, tapi meteng karo sapa? Pitakone meteng karo sapa? Aku gitu sing mosok nganu kentu online meteng. Nganu, pejuwe ebur. Aku ki lek eruh manuk ngono ra iso dibekep no jan budrek. Budrek tenan. Budrek. Semono lah. Sing penting untuk sehat walafiat terus selalu semangat zaman saiki kudu gelem obah rakyat tangge kena mangan bolo apa-apa larang ojo sampai menghalalkan cara, ojo sampai kalian itu melawan hukum kayak gitu loh. Indonesia popo larang popo susah, kentuwe bahkan golek silihan manuk susah.
arep milih peli angel jan masalah.